Melu sapa Dik? Ya melu kowe. Pokoke aku melu yo. Melu apa? Ya ngopo wae. Mbok tinggal dhewe. Aku pengen ngatotke lunga kok dhewe-dhewe. Melu pokoke melu. Pokoke aku melu yo. Melu ning ndi? Ning endi wae. Pokoke aku melu. Melu piye? Ya piye-piye. Dolan kok mangkat dhewe. Lunga kok dhewe-dhewe. Piye-piye janjine. Pusing pokoke melu. Ya nang adol Dik, ya nang kramas. Aku tak pernah pangatur kampung. Awan-awan ojo ngalamun. Ono ae kowe kok utuk. Ya nang dadan Dik, ya nang wacak. Kowe tajak wis ojo bingung. Awan-awan ojo ngalamun. Ono ae kowe kok utuk. Melu sapa? Apa maneh sing tak dol iki? Pokoke aku melu. Melu apa? Ya ngopo wae. Mbok tinggal dhewe Mas. Aku pengen ngatotke piye-piye janjine. Musik pokoke melu. Sampun. J perkadang gedeng menika kalatar panjenengan Mas Basuki Bas Audio yang wonten Suren Bluluk Lamongan nggih. Sebesar malih Mas Basuki mat menonton. Pak Ali Jopait yang wonten kawasan Kedung Adem. Pak Ali Bakso Jopait Kedung Adem. Sugeng siang, sugeng mirsani. Oke, kita kan Gus. Bapak Idika Darmaji Ungyang. Nggih, salam kanggo Pak Santo Kalipang Blandong Bako. Nggih. Dumateng Pak Santo Kalipang Blandong Bako. Salam saking panjenengan Pak Dika Darmaji Ungyang. Nggih, Mas Masiran matur nuwun. Nggih, Pak Roy Paluombo Isalam buat Pak Galik Kabupaten Paluombo Gedung Kumpul Sukarame Matsian Abang Tohar Belantong. Jirine Abang Tohar ki pokoke belantong. Belantong pacare kadang merata. Nggih, suwun dimeneng panjenengan Mas Mutohar. Mas Ambon ora dijak. Mas Ambon. Wah. Ngene ditilat Mas Ambon. Pacare belantong ngene. Nggih, kangge Mas Ambon, makarya Mas Ambon. Menika panjenengan Bapak Mutohar ten mriki nggih.
lagi. Niki salam saking Pak Haji Mutohar, bojo loro yang wonten kriyan, Cak Sukri. Saking Pak Haji Mutohar. Oh, bojo loro. Mantap, mantap, mantap. Belandong gak loro piye. Pak Carik Mentoro. Belandong Pak Carik. Iki lo gendok oleh gamla rapi tukone pitan pitukane nek wong tresno sagoh mawon kok iya acara kenal sing gendok aja bosan etobel jempulane kok gambare masku dhewe Rama
nih harap mindo lawo wa ati romo iya gendong nek golek bojo mbok yo sing kemati sing kemati Bapak Mutohar kuwi Rama Rama lolo harap mindo lawo iwa ite arano ewa nek harap mindo lawo iwa pite romo ya golek bojo sing pinter golek duit sing pinter golek duwe Bapak Mutohar blantom Rama Rama ya kene arep mindo lawo iwa wes saiki milio dhewe arep mindo lawo iwa anus romo ya nek karo bojo mbok sing nurut waton gak menatanut aduh Rama oh harap mindo ngujuk wedang jae arana ewa ensyal ngujuk wedang jae Rama nek karo bojo aja nganggo karepe dewe Lah nek gak gede nang mulai. kapan sedekah bulu margi yang nanggap gong nek ke sebisa melek latar bacemon Abah Mutohar babat bulu margi oke betul pun Masiran oke betul kan terban panjenengan pos Sairan ya iki nang TikTok jare aku kancane Mutohar bos sing di Sairan heeh nggih matur nuwun Blandong pacare Mentara Bladong wis ninggal Ambon Ija-ija klambine bocah rek mangan jenang sara legine duwe bojo Pak Mutohar aja lirak-lirik atine lara Ijo-ijo kelambine bocare Dek nek menyang Blitar tuku klambi duwe bojo aja lirak-lirik Dek nek kadung keneng Pak Haji Mutohar mesti ra bisa lali abang maneh ora lunturang wong sing ijo malihe pate bujang meneh Pak Mutohar orang luyuran sing duwe bojo ora tau mulih banyu mili ya jan kena dibendem dijajaki cuma sak dodo pedot tali Masiran kena disembem
bareng pedote tresno mas masiran kliwar-kliwer ning mata abang biru lampune disko awak guru mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njur lega ditinggal siramu mat ora bisa turu andhap tresna uga andhap wektu mikir butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine telung dina mulai mrana Pak Mutahar telung dina bali ning kene aduh penake sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo makarya telung dina mulai prana telung dina balik ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina Mbak Yanti kanggo priya Bapak Nur Mukri, Bapak Sukeri, Bapak Mandor Harjo, monggo, Bapak Sujiat, Bapak Pri. Kini kula terbanjuran Mas Omek ing wonten Malaysia. Oke, Mbak Yanti ing wonten Cemplo Gedung Adem Bojonegoro. Sapur Pak Mia Semengko. Heeh. Wis pokoke iki delok kabeh iki. Heeh. Bapak Nur Mukri, Bapak Mandor Harjo, Bapak Sujiat, Bapak Pri, Bapak Sukeri, kirang situ, Pak Jiat, monggo, Bapak Sujiat, oke, Pak. Mas Omek kok ngombe es cappuccino ya Mas Omek. Mas Omek oleh cappuccino teko Dungadung. ya ramane dhewe Nggih, katur nuwun Bapak Haji Motohar. Terima kasih ya sebesar-besarnya. marati bangsa
manis setia nono yen lalya marang sira yen lalya marang sira rukun angele ake tekad siji manuk kale bangsa kita ati dasar bangsa warna-warna suku bangsa agama lan budaya kabeh kudu bisa manunggal bebasan negarane dadi wong lanang kok
kabarmu piye Pedasangan mas entuk pangastune dar kapriye nggonmu marsudi budaya ora sak kuwatir ora sak bendina terus tak pikir yen kono aku muji syukur prayogane mas tempel terus aku kudu piye ayo jot mandang gemargot lan manunggal iya ya aku setuju goni kali anak putu Cih, kaki Mas Indro wonten gedung amat menonton lewat live streaming. Pak Tun, Pak Koli, Pak Di, Pak Guru Musrono, Sambangan Modo menonton lewat live streaming. kabegjan Nyai ngono ing burine iku durung karuan ngalam donya waking ser sabar lan anane arawakam tetes nanen kudu menjaga kelir kemati
katon prasaja ning yaktine iku durung kanyatan merepati kudu titik jaba jarone angkat piye kudu sabar kabeh tumedake nomor siji Mbah Lamongan Windy Suda siswa saking Sunan Giri nyata bisa ngayomi saged engkang kula sami adi pati Surajaya dadureksa engkang abdi centak suwi rajamu nggih menika Bapak Eda Pinah Kendung Adem saha Ibu Eda Pinah salam ditujukan kepada Bisan ingkang wonten Malaysia Mas Omek Cak Pin Mas ayo. Omek ale salam kok ngene Bisan Cak Pin ayo Cak Pur Pak Mia Mbak Yanti iring-iring Mbak Ran berpisan. Ora apa-apa Mbak Sairan Duh. Cak Mas Sairan ayo Mas Pin ayo kok itu ada ayah akeh kok iki lho menghormati bola Surabaya Nggih spesial konter panjenengan Bapak Haji Motohar nggih salamipun dikuturaken Mas Ambon ugi Pak Carik Mentoro Belantong Pak Carik Belantong Pak Carik to wis serangan sing Belantong
kaelo dik tua ewos teko demapan lungguh madhep karo silong cacake diadep dhewe-dhewe yen toake diombe barengan wae padha dipangan kita boleh pancen nyontong pinuju ngombe toa guyuning laka-laka agawe maremeng sana nanging ojo lali marang keluargane jamu aja kondange lumbu ser ya wis suwe mas ora tau ketemu pisan bapak Muntohar kok tambah suwe dek ora jamu acak gak kesel awake jamu bongkotan empring ora apa-apa paringan kok wis suwe dik ora ketemu bareng ketemu gak abot nek pengen nyanding wis suwe ora jamu dik jamu godhonge lambayung wis suwe mas ya ora nate ketemu pisan lah kok tambah bingung suwe dik ora jamu godhonge lumbu kok lumbu maneh mas enak lumbu gatel lho. wis suwe dik ora ketemu bareng ketemu kok cik pancet ayu suwe ya dik ora jamu jamu apa dik jamu godhonge telo lho kebaya ta wis suwe mas ya ora tau ketemu Pak Muntohar ketemu pisan ojo gawe gelo suwe dik ora tau jamu ocak jamu godhonge kelekeng kaya kasar ta wis suwe dik ora tau ketemu bareng ketemu lah kok malah ditinggal nyeleweng mangkel aku ya dik jan apa wae apa to dik menggono nek gak roti bakar cocok kuwi ya tobat kudu tak tangis ya tarekno ya sapa nek gak karo Bapak Muntohar betul jare yo amok tekono dik jajan opo wae nek gak godhokan pir aku ya mau pir poret lho ditakokno dik jogja prawan sapa-sapa nek gak sing pinter nyindir aku ya
didol Cak Sukri. Ulane rasa oret, rasa tresno sliramu gak bisa jaspon enggal lompar neling eling marang keluarga tansah nyandek ayam tentrem pangajep nolan bengi bola balik bojo marani ati. Digoyang kembali bersama New Margo Laras lo iki. Oret Nggih, kagining Angel wonten bakon nggih. Salemen dipun antara kepanjenengan Bapak Jono juragan sapi bakon Ibang Lamongan nggih. Ya niki Pak Jono ning Angel ten mriki nggih. Cerit cerit aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip barengan senadyan wis pisah suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu yen mung tansah ugemi kalong dadi saksi pungkasane ilang ana nganti pancen kowe ora katon ninggal aku babar pisan ora gumun dasare ana liyane
bisa nyenake tresno ati pamitane pondo donya kuwi dudu ukurane rangen paten ora lilo kelang kalung mbok wenehke wong liya ketawang suaramu kelingan manis semu kang tansah rindu gawe tembok kangen hatiku lara nelongso rasa kepengak sajerone dodo sepine uripku ora indah tanpa sliramu Odane krimis wayah bengi Cerit Alasane nambahi jangene ati Panglipur kumang nyawa potong oh ya Oh yeah. Kayak ngene rasane kangen bojo lara Didin sing lara ya Allah nelongso polane kok beduduk rasa kepengak Bedhe. sajerone dodo kayak ketara tenane teh cacak gak sepine uripku ora indah tanpa sliramu Oret monggo lu Mas Pande jaipongan di Pak Pendi Bapak Pendi kali Pak Ut ugi Pak Ius Pak Sri Kasah monggo sesarengan nampi sampur jaipong wonten longgean Pak sumangga Pak sampure jaipong monggo J sebisa lagi dengan perjuangan Mas Omek Eka Wata Negeri Malaysia amat penonton live streaming Campur bagi Bapak Davina kebetulan terbaik Mbak Yanti share Cappuccino es cappuccino ya amat menonton live ayo streaming ayo sing di sing gede iki Abamu Tohar Beladong Pak Cari Mentoro Beladong pokoknya
ngomong kaya ngenteni kumambangi singa lengking dadine kontrak kantring kaya dijejuing bekasane kontrak kantring Mengko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadung ko aklimpung jiwa raga buka kurung kahormatan mamprong rukun marang ingsun Urip ana kota gedhe kowe tak tukokke woro-woro nggih pun katul bentang kalipun 24 bulan Songo nggih kangge jamaah tayub sedaya nggih monggo sami rawuh tumplek-blek wonten dalem Bapak Istianto nggih wonten Munung Rejo Ibang Lamongan nggih sepisan malih kangge kadang jamaah tayub 24 bulan Songo Munung Rejo Pak Istianto tumplek-blek bola
nyungkelang tumpaan sang panci ambeke ing moga saponet ter tangkon noki kiri ora obat godhong malah kiri tan kenyotu mele margo tute Atmara bangun putra ing jenggot nyoto sejarae ngambar arum tumeka saprene Timan monggo jaipongan Pak Suryanto kali Pak Polonggurit Bapak Cipto ugi Pak Haji Jono monggo sampure panjenengan Pak sumangga Pak Jaipong monggo saer sarep fok londo rika jotak siji loro telu papat paribasane mlaku bareng rendereng iki lho sarep tambah yasa nek peno gak trimo sing gawe utran-utran nggone Tamsin Londo ya aku sarip ning dina iki aku kok kudu mulih ana apa nang omah si mbok tak gelekane nang omah tak mampir mah mbok
aku sing teko, Mbok. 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 Loh, mbokku gak jaluk diingkel-ingkel iki. Tak ingkel-ingkel mbek Pak Jono iki kok. Pak Jono, saya ingkel-ingkel mbokku Pak Jono. Wis gak kesuwen. Budal. Tambakon kan Pak Jono utak pedet. Sakno dae. Piye? Wong Jawa dijajah Londo. Ora kok. Anak jagoan belo rakyat belo Lakonan ngate ondo. Ing desa Mbak Oso. Loreng gedangan Coba kak kabeh Londo blangkonan. telah mbok blakon iku Pak. Londo tindak esak wenah-wenah. Sakno. Tanggane Pak Sai iki ketara. Boe sarep Ya, Pak. dikepuki. Gak mbok sare dikel-ikel kok. Ora trimo Heeh. lorang gedangan dipakati. Etan kali mbok sarip baik gan sakti kosir dokar buroe Abah Haji kulon kali mbok sarip jagoan sakti Simbok turu begagah cak sai sing nareki. Aduh, badi tak saya ban tukang plecon oleh badi. Ene paten ale. Coba yo maling yo bercon. Fakir miskin. Ora mbok dene rondo tak adani. Jadi tiru. Lho. Ora kono. Lho. Ceritane Londo. Yo sarep tambah nyoso. Esuk awan. Apa ta, Mbak? Omah wis ora kasar. Gak iya leh, wong duwe kenek ji. Oh ya ora. Piye, Mbak? Aku leki sing tak sayang. Leki kene iki Pak Sai to. Mobeng-mobeng tegonku goleki harat rasa. Rasa iki jane. Esuk awan nganti bengi. Tobat kudu tak tangisi mboke. Iya, Mbak. Yen nganti liya kang nyayang. Lah kowe ngene turu gak Jepang pelakon. Ya, Dik. Tak rinde ngalene ngepang. Alisor gedang kok resik ngene. Saka kaduan sarwe ngoceh dheweke ngaleh pentukan. Welokae tak suwun mbok aja ece padha kuning agawe pikir supose celeret irong tak sawang tambah manise bunga
kok nyanding lirani ora gampang bapamu tohar iwang liya belancong yen se padha yakin hati keprana tobat belancongnya bapamu tohar hatiku tansaya tetep tak sranane sonawikat kulote bendo matoe sepisan malih kelataran dumateng jamaah tayub pun katalu pentang dalipun 24 bulan Songo monggo sami guyub rukun tumplek-blek wonten dalipun Bapak Istiono kanthi alamat wonten Desa Gunung Rejo Kecamatan Ngimbang Kabupaten Lamongan sepisan malih kangge jamaah tayub yo bodong-bodong rawuh wonten dalipun Pak Istiono Gunung Rejo tanggal 24 bulan Songo Abamu Tohar Belantong bebasan saumpama kaya ngeteni kumambange singa lengking datine ratang-rateng kaya dijejueng bekasane kontrak kantareng hatiku mong
bojone andom tresnane andom belajane sirahe memat bingung atine bojo sing enom jaluk disayang bojone sing tuwa bolak-balik rambine ilang dak kari Apa sirahe momet atine judeg wae priya Orang salahe dhewe loro bojone